setahun setengah wis janji arep sabar nonggoni yen kakak arep bali kere bojong raos sun bakal nagi janji as mama kowo aja nangis karo meme kowo ku awas tes kalau kanggo wono doyong eyak no kanggo kang sudira no kanggo kang wardaya sing beceki Nok Mila wong paling cantik kaya Nok Mila terus Nok Mila terus Nok Mila kangen pujaan anani Nok Mila lawan Panito. tertinggal kerjani perantauan Nok Mila bisa rindu bisa ketemu karena kian tulang wis sing duwe kelapa gading Nok warga Bapak Wargaya Mangito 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 maning Mangito terus Mangito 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 Nok Mila sing duwe kelapa gading Nok Nok Mila sing duwe kelapa gading Nok Mila Nok Mila Nok Mila Nok Mila di kependung wong sing tetrindu terhalang wis duwe batur seklambung majikan yang punya video syuting Nok Mila sing duwe kelapa gading kata-kata terlambat ning waktu beli telepon ketemu sampean ning waktu sunui duwe pasangan ngapa bisa setia nunggu Mangito Nok Mila sing duwe kelapa gading sampean langkah kabar beritane mung bisa rindu beli bisa karena kian tulang wis duwe keluarga Nok Mila Mangito Nok Tante Mia Nok Mila sing duwe kelapa gading Nok Nok Mila wong si paling ayu kangen di kependung wong sing kerindu terhalang Nok Mila batu sing duwe kelapa gading